Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Nurul Jadid Sonan Kadijogo Demak Bintoro. Nuwun kula nuwun sanggeng prosepuh para pinisepuh ingkang agung mastuti dhateng pepoyangan kautaman ingkang satuhu kinabekten. Para pepundhen ingkang tansah pinundi, para alim ulama, para kiai ingkang siang pantaratri tansah suman kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka dados panuntun kiblating panbah wonten ing ngarsa Allah Subhanahu wa taala ingkang satuhu pinurmatan. Para pangemban pangbating praja, para satenagari ingkang minangka dados pandam-pandeming pangayemaning para kalwadasih ingkang sinuba ing pahormatan. Bidungan saking para tamu sapa ronggah hadirin hadirat rahimakumullah. Kepareng saderengipun rantamaning adicara pengaosan akbar dalam rangka ulang tahun Ananda Muhammad Rafaelo Gineva Mujianto putra kinasih bingkanipun Bapak Slamet Mujianto, Ibu Dira Agustina kang pidalem wonten ing Panjang Bayi Kudus Soniat kintun pandonga wabilusus almarhumah Ibu Sriatun almarhum Bapak Suyanto ingri kanggahan dalu punika kawitan kawula sakonco saking keluarga besar Nurul Jadid Sonan Kalijogo Manakasida modern ingkang sampun kepareng atul pur saking para tamu badhe anempungaken setunggal mboko setunggal saking para kanca ing dalu punika. Sering Kaas Thomas Alim, piano Kaas Thomas Warto, bass gitar Kaas Thomas Nari, demung siter rebab Kaasto Kadangkulo, Mas Suko Prayitno sarjana seni, gedang tamborin cidor Kaasto Mas Popon Harpono sarjana seni, soh Mas Muhammad Ridwan, saron peking terbang balasik Kaasto piyadipun Bapak Ahmad Ihsan, Mas Muhammad Sutrisno, Mas Ivan, Mas Alvan. Sedaya vokal Nurul Jadid Sonan Kadijogo Manakasida modern ingkang bedipun ayahi Al Ustad Mujibul Hadi, Intan Wulandari, Nasihatur Rafiqoh, Lisa Drupadi sarjana seni, driver Mas Mustabik, sinareng kawula Genusa ingkang pinangka jering pambiyawaran ingri kalgahan dalu punika Nurul Jadid Sonan Kadijogo Manakasida modern kang makarya serengan kalian skiber profesional audio sound system lighting panggung panggurijing ugi boten katalmen saking Gumilang syuting live streaming saking Laledan Kota Ukir Jepara.
Sugeng dalu sugeng amirsani ngantos dumugi titi purnaning gati purwa madya wasana tanpa kalan setunggal menapa-menapa. Nuwun. Nuwun.
Sagung para tamu saboron ganggang satu kinurmatan hadirin hadirat rahimakumullah.